Sesi Jumat 2000 teh. Ki, kelatrek panjenengan Pak Wo Bekatul. Nggih, kelatrek panjenengan Pak Wo Bekatul. Pak Yoni, Mboke Yoni. Pak Pen Garis. Goyang dem. Paring
Pak Yoni, Yoni ga Yoni, Bo Ira kembang popo, kembang kembang melati Pak Yoni, aku senang Yoni kembang melati, ayo konco dulur kabeh. Muji enggar sane Gusti. Lah yo gak lakekno kene iki nek gedeng terkesima. Yo buat Pak Kedut. Matur suwun Pak Kedut. Sarunge langsung ge salat beres. Enek sing ra duman sitok Mas. Nangis ae. Priyo ora melok kae iki. Ora duman nek nangis ae. Tak jokrokno pisan. Menjelokno nang leleran. Ono kalen kok. Kenyak mbuh linet. Oh.
pingin siji macet. Saiki aku wis ngerti mas, tresnamu tresno iki tapi sepi
kanca silir silir angin sumilir atiku gingsir keter keter mau mikir hopo pancen uripku mos takdir paribasane wet piyen tanpa leren tak rewangi rekoso ora maya Malah kata net motor.
rinolan wangi moga tening riko delok kang yo Sri Tanjung Kepelut karo Rondo Gantungan. Ora ngebensene pemerintah. Nggih, kedipun kelatrang dumateng warga Kendung sedaya kemawon kakung semawula putri sugeng pinanggen kan marga alaras. Salame Delokong yu. Gusten ngopeni sik yu nek delok. Dome dileh ae. Dileh meso. Dileh nang gampang. Dileh nang gampang. Aja. Ben ombak katul. Piye margo nanteng torjat mikong ngowe rupa kebak pangalembon Sri Tanjung bocah ayu teko gunung Sukodono silang hati kromo ketaman asmoro aku kromo tindae angkoro murko sido bakso mepat ditunggale projek ora ngerti yen arep diapusi sido bakso duto yaya sinipi ora sroto Sri Tanjung dipateni nini ana keni kendane kok wangi para merapan doake Sri Tanjung pancen suci ana penyu kendane kok wangi Oh,
atiku gondong nanjang tresno iki wis kinotra sadarang ing lampahi kurang ajar do bojomu kowe ya pancen kurang ajar tenan kok kan duwe bojo wis ayu lah kok jarang diladeni ananging kowe jo rada gantengan delok kang yo aku sa bar ngenteni kowe pegatan pegatan ya nduk witing tresno mas piye nduk saka kulino iya kok kawitane ya delok mane ngono kula sing lanang ra kober anu era sing rupa gorgoreng si sang raksasa anepa montap-montap sarwi lumampah anyep ganyakan sampok ketan pegatan sakulat berojewat sang lumampah mongso rabah asulayan jenemi Thank you.
jroning pokoke kopen lali wong tresno ora bisa lali sing manis dhewe manis yen rino andale jalaran atine bingung waro ake iya masih batanganmu kuwi apa batanganku kuwi mesti kamlong ii kaya bener gendeng
Tepoknya
sapa wangi mos ora kesengsem yen disaben mung min samengsem wangi mas ora kesengsem yen disambat mung ming samesem panjang jangan asem najan kepincut aja nganti kebacot mula padha sing elek lha ping pindho isang wong ayu lanjar maibet aku mong kenyalet ya mong sira kang banti nganti sapa wonge dek sing ora kesengsem yen disawab dewe mau samasap aja jangan nasem najan kepencut aja nganti kebacut jatine letere
Terima kasih.
sonya nake tresno ati pawitane gendhe tenyo kuwi dudu ukurane nanging ayo duduk sa
duwe pacar anak empat tukiran bakul pecel ono ing pinggir perapatan terminal Madiun ngawi gendolanku ora aku kangen, kangen karo seliramu. Tak elus-elus jelemu nek dompetku. Apa kuwi ra krasa tak batin saben dino ora bakalan ilang jenengmu ning atiku. Apa kuwi ra krasa tak batin saben dino ora bakalan ilang fotomu ning HP-ku. Lelah nono aku memestri.
tresno dowo ayu klopo muda leganono najan kowe do rondo gantungan aku sabar ngenteni kowe pakatan Yeah.
Oh.
apa di kuwi jenenge setopan putih-putih ing kuburan apa di kuwi
Saya cinta tiba.
Thank you.
sayangku seribu sayang, tak cinta cintaku sejuta cinta. Rindu wong ayu sok kapan bakal ketemu. Wong bagus minggir bali, ben kula tansah ngeteni. Sinar
sangit tak takut janji janjimu lali aku neng ojo lali anakmu saikini anakmu was ketok gede banjur takon sapa ta bapake uten tangis nanti sayo nelongso neng tresnamu tetep tak simpen sah jroning ado gara-gara irebet Joko pinggir ngombe tua jadi pikir neng awak rusak tuku ketan neng bojo negara aku perawan gue apa rapar coyo kebutuhan neng Kalimantan tetap semangat kanggo masa depan rokok ngelobot tinggal anak bojo tuku donat ning Kalimantan ayo semangat kanggo masa depan godhong pikir godhong loro aja mbok pikir aku arep liyo mangan jamur mangan loro aku wis thank you.
ini tak takkan janji-janjimu. Lali aku ning ojo lali anakmu. Thank you.
warna ya dia iki jabung iki nangka
Terima kasih.